Bukannya
sekilan. Butuh sekilan. Butuh sekilan. Yo. Ngangkre kok. Jangan. Wes sekilan. Yo. Yo wis. Iya. Apa itu? Sebabnya apa? Coba apa? Baru ada gatel. Gatel apa? Kenapa? Bisu aja nih. Orang ramani. Buta kok. Aduh. Ngene. Bisu. Bisu. Salah-salah wong buri kok meneng kabeh. Ada. Lha kok cangkem ta apa kok semowek saiki. Dian kowe. Musuhane kono. Madhepe kono. Iso Didoni. Didoni. Weh didoni. Ya. Tutupi rayem. Bisa didoni. Trane goblok. Dia kali kono rek. Lah yo wani ora? Sapa? Kowe. Ningguri. Tak krepane kene ayo. Buta ora sing suara blas. Tidak level. Milih musuhe. Engko.
aku mau musuhe. Bola apa, Bro? Kowe nek trek boloku. Iya. Angger kancane maju. Menang. Iya. Kowe kare maju. Angger kancane menang, kowe kare maju. Iya. Iki kira-kira wani tenan ta ora? Maju. Lah kowe Aku nunggurimu. kok ning guriku. Lah jare kon maju. Majune kowe iso, kowe dhewe. Kowe dhewe. Ada apanya? Terima yuyu. Yo, ayo. Wani kowe. Sapa? Kowe Malah mundur. pasang tarik nafas, Mas. Tarik nafas. Lepaskan. Lepas. Tarik nafas. Lepaskan. Lepas wis. Wani karo musuhe. Lu wani ya? Isa wani. Udan. Kowe gak apa-apa. Kayak ndi? Ayo iki lho, Mas. Masuk kok. Kene. Aku langsung gores Gores. Ora apa-apa. Raimu kowe sing ganteng. Sing ganteng. Jocis. Jocis. Ayo sayange. Ayo ora payu kowe. Ayo ya, Mas. Pakai ya. Oke. Mana lo? Aku. Butuh asem iki. Asem piye ne? Butuh lagi pe yo. Iku mono ora buta. Ya apa? Pato. Lah iya pato. Lanang. Lanang. Nek buta tak ya wedok. Yo. Lah iso. Kowe pato kowe. Iya aku pato. Kowe sarmo kowe. Kok sarmo teko ndi iki malah? Mas Sarmo Pak Sarmo iki lho. Ya butuh padha karo sarimo. jenenge. Jenenge. Nek ora Sarmo Sapa? Paidi. Yo. Main-main. Iso teko manmen bareng iki lho. Iso teko manmen bareng iki lho. Boleh. Kok teko upin-ipin bareng ngono. Oke. Lah apa? Scorpio. Ora Scorpio iku. Lah. Didit. Oh, didik iki kowe. Kudu didit. Lah sapa? Teletabis. Jangkrik Keren ganteng-ganteng mah dorek-orek. kowe rumoso ganteng. Waduh. Trimo diora-ora yo. Kayu. Diora-ora susum Susuku gambari. sebagai wong lanang. Waduh, Ngisin Ngisin nih. Sama sama. Kowe. Lah yo. Ayo, ngisi-ngisi. Ngisi nih. Nek kowe. Lah nek kowe ngisi-ngisi. Kuwi kleru. orang ngisi-ngisi. Ora. Isi. Lah yo ngisi-ngisini. Lah. Edian. Sopo nek? Eh? Jawa nih kowe. Sopo? Kowe. Loh. Lagi sadar iki. Sadar piye? Kancane blabak malah. Lagi sadar. Apa? Kowe wani apa ora? Kowe ora ngerti kowe. Apa? Kondange Mas. Kowe ketang buta-buta ngene iki Mas. Kondange. Timbang karo kowe lho. Kondang apa? Untuk kok cakil. Untuk dagang iki ana masalah. Kowe kok selepet jagung. Lho ngerti sebentar gantenge barike. Sapa aku? Maksudnya Matane picek siji. piye? Trimo kowe. Trimo jeneng eli, kok pamer karo kanca kurang arep gubul. Terus ganti cak yo apik. Dadine siap. Ganti. Sapa aku? Maksudnya pasang kowe tok sing jejenan duwe. Jeneng elek kok pamer ning Soale elek kok kamera. Wah kancaku yo. Sapa lu? MHD. Maksudnya Mas Wawan Tinder. Yes. Oh yeah. Jos. Lapa nek wis samplo iki. Jos e. Kowe tak kenal lo. Lah iya. Lapa udah samplo. Kadung bunga e. Bunga ya bunga ning kancane ora di samplo. Kok gak samplo sih? Dan nek wis samplo tak yo loro. Ora salah aku ah. Saya sapa?
kok iso? Kudune. Sama U. MHD. Maksudnya? Masuk gendon. Sing goblok kuwe. Dungono sing apik kancam kon baleni. Sama U. MHD. Maksudnya? Masuk gendon. Ngece kowe. Ngece ya. Aku mau dari gendeng kowe. Iya. Berarti segendeng ora aku tak. Aku tak pagul. Oh. Kalau gendeng pagul kita tau. Iya, bener.